Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda mazmuman makhzula. Ayat menikutu mawah badane ayat sing nerangake Gusti Allah gawe makhluk manusia lan liyane khususe manusia digawe kelas-kelasan undo usuk ana sing sugih semedeng ning ana sing fakir ana sing pangkat ana sing sedeng ana sing paling bawah niki tengene sekehe tingkatan lan sekehe macam sifat dimaksud supaya siji lan wenehe sangat butuhake. Wong sugih sak donya sugih kabeh. Muhal. Pikir kabeh ya muhal. Lah sebabe kok muhal wis kadung disabda dening Allah faddalna ba'dahum ala ba'd. Tak gawe undha usuk Gusti Allah wis kadung ngendika ngoten kok ujug-ujug donya kok sugih kabeh mohal. Lah upamane ngene piye diatur sing sugih ditit dicampur karo sing pekir terus didum rata. Ora ana ngono wis cacak lah wong sugih dikandhani. Ora gelem. Ora iso. Ngene iki jane wis kalah sabda. Wong pangkat kabeh muhal. Dadi raja kabeh muhal. Raja ya gentenan. Gentenan. Rane tahu ana cerita raja pacar-pacar ngresenu jetung patihe diundang tahta. Aku iki susah. Gak susah napa? Wong raja kok susah. Raja mboten enten susah. Sebab mboten enten raja medun. Nek kados kula saged susah. Perdana Menteri bisa medun. Nek raja mboten saged. Lah iya. Mati kulah lengser. Lo sampean kok milik mikir mati. Kok rojo mboten mati? Sampean mboten saged dadi rojo. Sampean le dadi rojo niku mergo ana rojo mati. Kok rojo sing dikek-dikek Namrud, Fir'aun gak mati-mati, sampean mboten saged dadi rojo. Oh iya, lengke. Nek kados kula mboten ngenteni mati, saged lengser. Oh. Iki. Akhire yo ngandel deh. Ah, padane kita ngerti situasi dosa dunya. Iku undur usuk, Gusti Allah dawuh undur pikir. Ngeten iki kira yang tidak mikir. Ampun ngantos mboten mikir.
Engko wong dodolan ya mesti ana sing untung, nami mesti ana sing rugi. Untung kabeh mohal. Kudu ana sing untung, kudu ana sing rugi, pasti. Ampun insyaallah pasti. Lah nek untung kabeh besok nak suwarga iso. Mulane ditutup ayate walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Besok nak akhirat nak suwarga ku paling agung tingkatan-tingkatane. Lan unduk peparinge. Aku nak ngene suwarga. Nek suwarga mboten enten tiyang pikir. Mboten enten. Wabeh sugih, wabeh cukup ya, kinak suwarga. Nang donya tukaran pasti. Nang donya ora ana tukaran mohal. Nah sebab wis sabda. Ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Adam Hawa sak gendongamu maduna kowe bakal tukaran. Sebagian ning sebagian lah siji lan wenehe. Pasti. Tapi sandonya tukaran kabeh mohal. Mergo bahasane ba'dukum. Jadi sak donya tukaran kabeh mohal. Nek donya dana tukaran mohal. Sok kapan dak ana tukaran? Sok nak suwarga. Dak ana wong tukaran. Sebab napa? Rasa jengkel mangkel dilangake wana sakna ma fi suturi min ghillin ikhwana ala sururim mutaqabilin. Rasa mangkel-mangkel sing nak dunya nek wis do mlebu swarga ilang. Wajrakan didet dindek karo bakule mangkel-mangkel. Tapi besok nek padha mlebu swargane ilang mangkele. Ora eling situasi dunyane wis ora. Sebab paringane Allah wis luweh-luweh. Akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Maknane luweh-luweh. Rene sipate Gusti Allah kaya ngono agunge la tajal. Iki endahe Quran. La taj'al ojo ndadekake sira ma'allahi sartane Allah ilahan akhara ing pangeran liyane. Gusti Allah sifat agunge kaya ngono. Seliramu ojo golek pangeran liyane Allah. Ojo nekat. Apa maneh patung-patung balung watu dicet, dipulas. Mbok padakno Gusti Allah kebangetan. Iki wong akale cempluk. Ora ngerti nek Gusti Allah ki Maha Agung. Nek nekat kuwi fatak uda moko dadi sira iku mazmuman wong sing winada makhdulan tur ino. Lebokno neraka ora ana sing wani mitulungi. Braulo sing dianggap nyafaati ilang kabeh. Sapa wae makhluk sing dianggap mitulungi krana disembah ilang kabeh ora tanggung jawab. Niki aja keblabasan. Nek wong Islam lan wong Islam besok nak dina kiamat tolong menolong pasti. Ojo nganti keblabasan. Wong Islam nulungi wong Islam syafaat-syafaatan ono. Liyane wong Islam do tukaran. Dalile
Al-akhillau yawma'idhim ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqi. Surat Zukhruf, Juz 20. Al-akhillau ta'iporo konco intim sing nok dunya. Yawma'idhin suk dino kiamat. Ba'duhum li ba'din adu si cilan wanane mesti tukaran sok dino kiamat konco-konco intim sing nok dunya rukune rak mekakat ngrupake kelompok sing rukun besok dino kiamat pasti tukaran ba'duhum li ba'din adu pasti tukaran illal muttaqin kejaba wong sing takwa. Oh, punoten. Nek sing takwa tetep rukun rangkul-rangkulan syafaat-syafaatan. Mulane nalika dina kiamat wong mukmin-mukmin do rangkul-rangkulan do tulung-tulungan syafaat-syafaatan wong kafir nglamun. Fama lana min syafi'in wala sadiqin hamim. Banget tenawakku kok ora ana sing do gelem nyafaati kanca-kanca kok do ora gelem marak. Falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin. Kok ngene aku dibalik kering dunya maneh. Aku seneng dadi wong mukmin wae. Iso syafaat-syafaatan, iso rangkul-rangkulan. Juz 19 surat Asy-Syu'ara. Sampeyan catet kersane menjing nampingi ilmu sing kata. Jadi wong mukmin syafaat-syafaatan dalile Quran. Surat Asy-Syu'ara juz 19. Mula nek ana wong muni sok nek kiamat gak ana syafaat-syafaatan. Nek le muni ngono salah. Nek le muni wong kafir gak ana syafaat-syafaatan. Bener. Wong mukmin syafaat-syafaatan. Bener. Dalile ngene Quran cetha kok ingkang kula waos kala wau surat Asy-Syu'ara juz 19 sampean catet dadi nek ana wong takon niku karek nglurokno atau diluru wong loro sing takon karo sing jawab. Dadi ora geger terus. Mergo gegerku biasane timbule sangka dak ngerti. Dak ngerti, dak gelem takon. Nah, niku ndung marai tukaran. Lah nek wis diterangno ngene dalile dituduhno nek Quran juse apel apa maneh. Kejaba nek wis moh Quran, lah iki angel. Sina hadis likulli mu'minin syafa'atun yaumal qiyamah. Hadis saben wong mukmin besok bisa nyafaati sok dina kiamat khusus mukmin. Mulane aja nganti mempertuhanke liyane Allah aja. Nah badane nerangake kaagungane Allah. Ojo nganti dipadak-padakno karo makhluke. Terus Gusti Allah dawuh sing penting banget yaiku hubungane manusa kalayan Allah, hubungane manusa kalayan tiang sepuh kalih. Niku dijejerke. Iki ayate. Berarti berbakti karo ibu lan bapak wajib. Kewajibane kukuh nganti dijejerke masalah penyembahan. Nah niki ayate ngeten niki sampean cateti.
Wa qadolan perintah Rabbuka sapa pengiranmu Muhammad Allah ta'budu yen ta ora nyembah sira kabeh illa iya kejaba nyembah panjenengane Allah. Ora kena nyembah kejaba ring Allah. Ki supaya dimurnekake. Dimurnekake. Pengabdiane ring Allah. Zahiran wa batinan. Ngibadah kita salat, poso, zakat, haji lan liya-liyane diyakini sing tenan pengabdiane khusus dhateng Allah. Tegese napa? Golek ridane Allah. Penyembahan pengabdian sing paling top nomor siji yaitu ngabdi ring Allah namun golek ridane Allah. Niki kelas berat. Kelas dua. Ngabdi ring Allah ngarep-ngarep ganjaran. Iki nomor loro. Sing nomor loro niki kekuatan kita, pangkat kita, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor siji pangkate para nabi-nabi. Para malaikat, para nabi iki nek ngabdi meng golek ridane Allah. Nah, pangkat sing nomor siji niki diulangake dening para guru-guru mursyid rene ahli tarekah. Diulangake supaya iso ningkat nomor siji. Ning gak iso kenyataane. Diulang ilahi anta maqsudi warido kamatlubi gusti panjenengan ingkang kula tuju karidan jenengan sing kula suwun. Wis iso muni ngono tapi gak iso praktekke gak iso. Jangan-jangan sing macam-macam muga-muga dagangane laris anu jajanan ngono barang kenging kenging tapi ora nomor siji. Sing nomor siji ilahi anta maqsudi waridoka matlubi iki ngibadahe para nabi. Jadi nabi-nabi nang ibadah ora golek swarga ora sebabe napa niki ben ngerti. Tiang niku nek pun diridani Allah pasti nikmat. Dokok suwarga ya nikmat, dokok neraka ya nikmat. Pokoke diridani. Contone sing diridani Allah nek suwarga nikmat, malaikat ridwan. Nek suwarga nikmat, nikmat. Contone diridani Allah tapi nek neraka terus ana malaikat-malaikat. Kula nek dalil ngoten. Dadi sampean bantah, sing sampean bantah sing ndi? Wong iki wis dadi keyakinan. Malaikat-malaikat jaga neraka. Ora lho malaikat meneh keluyuran, lho aku istirahat nang swarga, mboten enten niku. Kok kaya manusa mboten. Teng neraka neraka. Nikmat, nikmat. Kobong mboten. Anggone malaikat Malik kobong, napi, dom layu. Niki, niki nggih, nek wis diridani Allah pasti nikmat, pasti. Rene manusia awam sak kula jenengan iki mboten kelase. Mulane Kanjeng Nabi mulang ring kita, Allahumma inni as'aluka ridoka ditambahi wal jannah. Oh, bijaksana Nabi. Wa a'udzubika min sakhatika wan nar ditambahi muga-muga sampean ridani dibai lan mlebu swarga lho ana ngono sampean ngarep-ngarep ngono kenging kenging tapi kelas 2 ya ana martelu ngarep-ngarep donyane tok wis geus pundi mawon Gusti meh bodho muga-muga laris Gusti lha ganjarannya sampean sudah sidik-sidik lah, pokok laris. Niki no kelas telu iku. Kelas telu ya. Yo niki.
Amangke awak sampean iki melu kelas piro? Niku urusane jenengan mboten kula. Watake sampean kula nomor 1 sakarepe sampean. Engko ditunjuk karo malaikat, kuwe kok nomor 1. Niku urusane sampean kali malaikat. Nek kula mboten wonten, mboten wonten. Kelas loro niku. Ora munggah rak popo. Niki kelas loro. Pancen tingkatane pun wonten niku Gusti Bundi. Ya. Ampun ngapusi Gusti Allah. Gusti Allah pirsa ati jenengan. Aja padune anggar kancane gak reti lho kok ngono. Ku jenengane tauhide kurang tenangan. Gusti Allah pirsa ati jenengan. Jenengan dhewe mesti ngeten. Ya kejaba swarga dagangane laris Gusti. Mesti ngono ayo. Wong anu mati teng ngene kiai nyuwun donga wiridane muga-muga laris ngono. Ana sing tengen kula, muga-muga sing tengene bakul-bakul saged do bali terus pundi niku dongane. Ha kula nek akan wis maca selawat sing akeh. Ngono dadi ora balian untuk ganjaran. Nggih, lha piye meneh padha ra isane kok. Sing didalui ra tau mbut gawe, lucu ra ngene. Saman je untung dicitane bakul, lha kula mboten enten tengene bakul lho. Masih ale tak dibakul. Niki. Tapi ini. Aku lagi ini sembang cok istighfar sing akeh, salawat sing akeh. Gua nak diparingi Bali, mesti Bali. Nah, aku mana? Dan niki. Perintah sing pertama, ojo nganti nyembah ring Allah. Mergo sing gawe semua barang Allah. Sing gawe tingkat-tingkatane manusia Allah. Terus nomor loro wabil walidaini ihsana. Lan bagusana sira bil walidaini kelawan wong tuwa loro ira ihsanan kelawan gawe bagus tenan. Ya. Bapak ibumu bektene. Ah niki supaya ngertos. Bekteni niku padha uga wong tuwa loro bapak ibu isih sugeng padha uga bapak ibu sampun sedo. Bapak ibune wis sedo carane bekteni nek pancen matine Islam. Niki sing susah. Lene nalika nang donya bapak ibu wajib dibekteni padha uga Islam utawa kafir. Iki sing abot. Bapak kafir wajib dibekteni nang donya. Ibu kafir ya wajib. Tapi nek ibu bapak Islam mukmin wajib bekti donya akhirat. Nek bapak ibu kafir wajib bakti nok dunya tok nok akhirat nek wis mati ora wajib dibekteni. Tegese piye? Ora kena didongak-dongakno. Wis putus. Ana dalile wonten. Wonten dadi kepenak sampean. Nalika sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad niku pirang-pirang. Sahabat sing jenenge Sa'ad. Ana Sa'ad bin Abi Waqqas, ana Sa'ad bin Ubadah, ana Sa'ad bin Mu'adz. Niki Sa'ad bin Abi Waqqas. Niku kecoba ibune kafir. Bapake pun sedo. Nalika Sa'ad masuk Islam nderekake jeneng Nabi konangan ibu. Ibune mentang-mentang saat nek kowe jemelu agamane Muhammad kowe ora tak daku anakku. Susah e anak. Wong senenge karo ibu temenan. Sowan jeneng Nabi terus pundi Nabi ibu mboten rido menawi dalem ngikuti agamine jenengan maksude kon mernahno.
Kanjeng Nabi ini buatan wonten wahyu saking Allah mendel. Mendel. Nambesa antawis Malaikat Jibril rawuh. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'ahuma. فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبَهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Al-Ayah Surat Luqman Juz Selikur. Surat Luqman Juz Selikur. Nek wong tua loromu maksa-maksa ning seliramu kon nyekutake pangeran sing ora ana dasar kebenerane. Aja mbok taati, aja mbok patuhi, aja mbok turuti. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufan, ning kudu mbok kancani sanjerone urip nang donya serawungi sing apik. Serawungi sing apik sanjerone urip nang donya. Lafale cetho fit dunya cetho. Jadi wong tua kafir niku lho, niku wajib dihormati. Lha nek ana sing keblangeten kelincipen siji panggonane ngene tuku aran ana sing dipateni, ya Allah. Ngono ku kadang-kadang dalil Quran niku mboten tiba sing dalil ndi ku aku sing anu ngene. Okay. Paham nggih? Dewe panggonan paham sing dimaksud. Ya. Aku ora pati cetho-cetho nano. Panggonane dhewe ngene iso. Geger ya Allah, padahal bapak ibu tenan. Ono sing kedaden dipateni. Yo nganggo dalil niku. Apa dalile waktul abaka ngono apa ngono jane. Tah nak endi dalile niku sing endi? Ana sing kula waca wau teng surat Luqman juz 21. Iki maksude sing wis kadung ya wis kadung, tapi sing durung iki supaya diperbaiki. Wong tuwa loro kudu dibekteni donya. Sidane saat didhawuhi jenabi, ibumu tetap disrawungi sing apik. Mugi kula niki bagian melayani sarapan dahar siang ya wis iku dilanjutke. Saben esuk masak kangge ibu. Lah ibu wis ngerti nek anake tetep agama Islam. Sarapane ora dibadhar. Jana. Wawan kena daharan siang sing sesuk sing esuk ora didahar diciko. Nah, terus ngaten nganti ibu merang mentang-mentang saat nek kuwi tetep ora mundur saka agamane Muhammad, aku moh masakanmu tetep diladeni. Wadi aku mah turun omah. Ya dijarke boten apa. Niki. Nganti mogok makan. Dadi wis ana jaman Nabi sih. Mogok makan kono ibune Sa'ad bin Abi Waqqas. Tigang dinten tigang dalu mboten dahar. Akhire mboten kiat seleh nggih kepaksa didahar. Mulane wong mogok makan kok jadi terus no nek wis ngeleh tenan pangan. Akhire ya tetep dilateni. Niki sing ibu kafir apa maneh nek ibu sing Islam lho ngoten carane. Mandi diterusake. Biasane anak gregeten niku nek bapak ibu wis tuwa.
gregeten. Luweh-luweh nek wis tuwa mangan manggon, eek manggon, pipis manggon, gregeten. Ngene iki lambune gak enak ya Allah. Pesing ya pesing, mosok koyo ngene. Haram. Gremeng ngono ku haram. Ana dalile mangke wonten. Nah. Ya. Lali wetone wanasiya khalqah. Dalile lali wetone iku nang surat Yasin. Ngono lho sampean dadi wong lali wetone iku dalile nang surat Yasin wanasiya khalqahu. Lali sapa manusa khalqahu ing titahe. Lali wetone nek iku teko apa kok kemakine ngono. Kan umbel asale. Ngono. Umbel kok iso diketoni barang ngene. Niki sampean pikir. Sama nek kurang paham, eling-eling kedadosan jenengan itu sama umbel. Ngono nek sembetu brengose gua kae rak mekakat ngene. Gampang umbel, ngono wae. Ngene kanggo awake dhewe aja nganti karo kancane, kancane lagi maca ala umbel aja ngono. Payah ya. Aja kanggo awake dhewe ngono lho. Awake dhewe aja kanggo wong. Kanggo wong ya tukaran. Biasane iku nek wis tuwa gregeten. Lah iki diterangake. Imma yablughanna lamun tenan tumeka indaka ana ing sandingmu al-kibaro ing umur tuwa ahaduma sapa salah jine bapak ibu au kilahuma atau karone. Nek bapak ibu wis tuwa salah sijine atau karo pisan padha tuane. Fala taqul lahuma uffin. Monggo aja ngucap sira lahuma marang bapak ibu uffin ing ucapan uffin iki bahasa Arab bahasa Quran. Uffin iku nek cara Jawa hus atau ucapan nyentak. Diundang. Apa? Ngono iku haram. Nah. Ngwace lan sepadane. Fala taqul aja. Wala tanharhuma lan aja nyentak-nyentak sira ing bapak ibu, aja mbok bentak-bentak. Terus diarahke dening Gusti Allah wa qul lan ngucap sira lauma marang bapak ibu qaulan karima kelawan ucapan sing bagus. Berarti ngersakake napa, Pak? Ngersakake napa, Bu? Kowe disentak aja mbaluk nyentak. Bapak ibu nyentak anak, kenging. Anak nyentak ibu, haram. Wala tanharhuma. Dengan segala macam bahasa. Dan ngeten iki ayate sampan cadet. Engko nek lali diwaca. Nek pinter bahasa Arab jika tafsir Jalalain, Sawi, dan liyane. Nek dak iso bahasa Arab, bahasa Indonesia engko diwaca. Dak iso bahasa ini secara Jawa wonten cukup kok. Diwaca bolak-balik dipikir. Nah iki hebate Quran bahasa. Nek bapakmu wis tuwa aja mbok sentak. Sajakane. Nek jenom sentak. Anak bapak jenno, anak isih bayi. Aja ora usah dirembuk. Njaluk dedak tapi undangno kentang, ada bos e dikendang dipijet kentang ngertas enten iki. Bos son kentang unyil barang iku. Jadi ini bapak izin nom, anak isi bayi, jadi urak dirembuk. Anak bapak wis tua, bapak wis umur 80, 70, anak kan wis umur 40. Lah, galak-galak ya anak ngoneku. Umur 40, wis uge, rak mekacat. Nah. Wah, pak, gila aku jadi anak emul, Masya Allah lah. Aglo ya pancen kowe iku anake. Ora iso blak. Wong jaba ngerti kalau bapakmu sak akeh kok
Engko sing nandingi yo kancane sing sugih. Sing sugih tapi sing sopan. Ane ku sing ngelingake wani, muga padha sugih wani. Ane sing pekir ora wani ben ngelingno. Lah, ora iso nyambut gawe sama apa ku. Ngono ku makine. Wong fakir donga, semoga-moga njetung. Terus sing sugih njetung terus niku. Gawa rumah sakit. Nah niku. Sing fakir mandira. Ngono iku. Ya. Niki carane ya. Niki bahasa-bahasa Quran sing bagus banget dieling kanggo nata awake dhewe-dhewe. Ya. Iki nek bapak ibu sih urip diladeni sing bagus. Diterusake. Wahfil lan ngesorno sira lahuma kanggo bapak ibu jana hadzulli ing suwiwine kaasoran. Minar rahmati merku saking welas asih. Piye tegese nek matur sing alus andap asor awake lambunge iki dingesorno. Iki basa Jawa Kudus. Amit-amit niki carane. Niki basa Kudus. Amit sewu. Niki basa aja diwahi. Ojo amit 2000. Mula niku wong ngenyek niku. Ya amit 1000. Niku basa. Lah aja dikurangi amit 100. Mboten ki amit 1000. Niki sing basa. Basa niku aja diwahi. Nggih, jaman nek kepengin dadi basa. Wong kuna pun nek basa. Angel diwahi. Contone. Nek bodho sawal, niku wong kuna muni bodho gedhe. Tapi nek Dzil Hijjah bodho besar. Tanggal 1 Syawal bodho gedhe. Engko tanggal 10 Dzil Hijjah bodho besar. Padahal besar karo gedhe padha. Sampeyan wae nek wane. Niki mangke poso 30 dina lajeng bodho besar. Nglindur apet durung kok bodho besar. Mesti sampeyan di ngotenake. Saman gendi bodoh ageng ora payu. Niki. Niki istilah. Padha karo buka bersama. Tapi kok sahur bareng. Iki ana istilah sahur bareng. Nek buka bersama. Saiki digenti buka bareng. Sahur bersama. Menang dia durung karuan niki. Iki soalé iki wong tenan apa ora? Nek wong tenan menang dhek. Nek wong ngombong-bongan kalah. Lho niki. Nek bodho gedhe karo bodho besar wis kadung menang iku. Niki. Ya, waqfid lahumā janākhadh-dhulli. Sing sopan. Nyuwun sewu. Mesti ngoten, nyuwun sewu. Aja digenti nyuwun 2000, aja niku ngenyek niku. Lah terus sing nok ngene kanggo nek wis sedo didalili. Wakul lan ngucap sira rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira niki isyarah ya nok nggone nek ibu bapak wis kapundhut isyarahe Rabbi do pangeran ingsun irham mugi melasi panjenengan huma dateng bapak ibu kama rabbayani kaya oleh ngrumat bapak ibu ni ing kula sagira nalika tasih alit iki Gusti Allah le mulang langsung ngemutake berdoa ya Allah Gusti bapak ibu mugi panjenengan welasi kadinene bapak ibu nalika mimpin lan mula sura kula tasih alit iki dielingke iki sih loro lah wis saiki penghormatane anak ring bapak ibu sing paling diutamakake karo cuma nek nuju ana barengan ibu ngersakake bapak ngersakake pas detik saate padha
ibu yang ngundang nimbali, bapak yang ngundang nimbali, pas podo. Sing diutamake sing di ibu. Iki tuntunane Kanjeng Nabi. Ibu. Engko nek bar ibu lagek ning bapak. Nek ana aturane. Dadi ibu sebab luweh welas tinimbang bapak. Mulane nek ana anak, bapak ibu wis gedhe, luweh-luweh ibu wis sepuh. Pipis nak panggonan, kadang-kadang anak konjiku kotorane. Istilah kau dicikuk, eling-eling. Anak naliko mipis ibu wis ping piro. Kata jenengan aku lali lah lo. Jenengan di pondong ibu jenengan pipis ni kau eling no boten. Nah. Aku kepengen nek lamun neling aku malah rak ngandel. Rak ngandel tipis. Niku mboten nate sampean dibanting. Niki. Nggih. Dak tahu bapak ibu banting anak kan tahu. Nah niku dieling-eling. Ah sampean ngrumati ibu, sampean wis rasa ibu sing nuju rekoso. Ya wis, balsa. Niku ganjaran sing gedhe. Ganjaran sing gedhe. Jadi agar awake dieling kados ngeten ayat-ayat ngeten sampean eling-eling dan sampean nyekel gedhe jenengan lagi ganjaran sing gedhe dibetah-betah ngono. Niku carane kaya ngono. Nah, jadi tuntunane nek bapak ibu wis sedo didongaake. Lah istilah samake wonten acara tahlilan barang. Niki nek sampean kepengin ngerti dalil tahlilan. Kitab Al-Fathur Rabbani li tartibi Musnadil Imam Ahmad bin Hanbal Asy-Syaibani. Kitab Al-Fathur Rabbani niki teng Kudus mboten enten. Sing wonten teng Saudi Arabia. Kula tumbase teng Saudi Arabia. Niki pat likur jus sing wonten hubungan kalih masalah tahlilan iki sing jus 8 halaman 101 ngantos 100 gangsal sampai catet ya nek sampean cateti halamane mawon ya kitabe kula wong slimale al fathur rabbani li tartibi musnadil imam ahmad ibn hanbal asy-syaibani jus 8 halaman 101 ngantos 100 gangsal. Niki mangkai sampean pelajari, sampean yang tetap pakai hukum. Niku caranya sing ape dihukumi apa? Saben ono acara tahlilan nelung dinani, mitung dinani, matang puluh, nyatus, hol, pendak pisan, pindu, nyewu, lan liyane. Niki mesti ono 3 unsur sing dilakone. Pasti 3 unsur. Siji unsur berdoa. Nomor loro unsur sedekahan. Lan nomor telu maca Quran, tahlil, lan saksaminipun. Niki unsure. Lah niki sing tengene Fathur Rabbani juz 8 halaman 104. Fa amma ad-du'a was-shadaqatu fa dzaaka mujma'un 'ala wusulihima wa mansusun 'alaihima min asy-syari'i. Niki makhaj. Makhaj niku pengambilan dalil. Fa amma ad-du'a mongko anapun utawi lendungakno. Was-shadaqatu lan ling sedekahan. Lah sedekahan kadang-kadang ana sing gedhen. Nek jerakan-jerakan gedhe aku sedekahane nganti ana ember e, ember. Ku sing semeting ya ta mo dus. Ku nek sing cilik-cilik dirumo takir. Nah niki sedekahan. Donga wasadaqatu lan sedekahan famuj fazaka mujma'un ala wusulihima. Para ulama ijma. Wusul ringene mayit. Dongane lan sedekahe. Ijma niku pengertiane ulama gak ana sing khilaf. Niku ijma. Tengene usul fikih
wattifaqu kulli ahli al-'asri ay ulama al-fiqhi tuna nukri ala tibari hukmi amrin qad hadas syar'an ka hurmati sholati bil hadas. Sing diarani ijma, kata sepakat dari para ulama mulai sahabat sampai tabi'in pertama kedua niki kompak, enggak ada khilaf. Niku ngenani donga lan sedekah pasti diterima. Lajeng sing ana khilaf niki saged ditingali mulai 101 nganti 100 gangsal sing juz 8. Nek menurut ulama-ulama sing senengane pemuda saiki, Ibnul Qayyim, Ibnu Taimiyah, Asy-Syaukani diperkuat madzhab Imam Ahmad bin Hambal wa Ba'dul Kanafiyah. Ganjarane maca Quran tahlilan sak saminipun ganjarane kecekel mayit. Niki malah model Ibnul Qayyim ulama saiki ganjarane kecekel mayit. Nek menurut mazhab Syafi'i lan Maliki ganjarane kecekel sing maca. Tapi keterangan nek mengene ndok kurang mengklop. Nek ganjarane kecekel mayit sing maca entuk apa, nek ganjarane kecekel sing maca mayite entuk apa? Ganjarane kecekel mayit sing maca kep diparingi ganjaran padha karo ganjaran sing kecekel mayit. Niki menurut Ibnul Qayyim, Imam Ahmad bin Hambal wa Ba'dul Hanafiyah. Cara Syafi'i lan Maliki ganjarane kecekel sing maca, mayit diparingi ganjaran padha karo ganjaran sing kecekel sing maca. Ini nek cara kudus namanya bak bu. Niki nek sampean kepengin ngerti dalile bab tahlilan. Kula dudoi niku. Mangke sampean tumbas kitabe teng Saudi. Nek nyuwun fotokopinan mawon saged tengen kula fotokopinan sing saged maca Arab niki. Nek kula gadah kitab. Nek kitab kula disilih aku mamang. Kula mboten ning mboten nangsan mboten. Kula mamang. Mamange pe nek sampean lali jak mbok balekno. Mamang. Nggih, eman-eman. Lurune ring Mekah niku no. Ya. Dan ini endah khilaf. Ini masalah telung dinanan, mitung dinanan, metang puluh, nyatus. Orang-orang dalile. Orang-orang dalile sudah diluru. Itu pintere para wali-wali. Para sunan-sunan. Supaya wong urip iki eling karo sing mati. Ini perjuangannya wali-wali. Sebabnya Kanjeng Nabi ngendika, "Mal mayyitu fil qabri illa kal ghariqil mughawwas, yantadhiru da'watan dalhaquhu min ibnihi aw akhihi aw sadiqin lah. Fa idza lahiqatu kanat sahu ahabba min ad-dunya wa ma fiha, wa hadaya al ahya lil amwat ad-du'a'u wal istighfar." Rawahu Dailami. Saged dipun padosi wonten ing Nasaikhuddiniyah utawi tengene tafsir Sawi. Mal mayit fil qabri ora ana mayit ning alam kubur, aja keliru ning kuburan. Ning alam kubur, ngalam kubur iku luwih jembar tinimbang alam donya. Perbandingane alam kubur karo alam donya kaya perbandingane alam donya karo alam arham. Jaman nalika tengene kandungan ibu. Niki menonton ngalame. Nah dibanding karo alam donya, aduh. Jembar alam dunia. Dan alam dunia dibanding kalau alam barzah, alam akhirat, nggih padha karo niku. Nak weteng karo nak dunia niku. Alam arwah, alam barzah, alam akhirat, luweh ombo. Tinimbang alam dunia. Illa kal ghariqil mughawwas kejaba kaya wong kerem sing sambat-sambat. Yang tadiru da'watan dalhaquhu min ibnihi au akhihi au sadiqin lah. Sing wong alam barzah selalu nunggu-nunggu kintunan donga sangka anake, dulure, kanca-kancane. Fa idza lahiqat kanat lahu ahabba min ad-dunya wa ma fiha. Donga mau nek ditampa dening Allah tekan mayit, bungae
ngungkuli tinimbang nalika isih nang alam donya disubya-subya bondo sak donya iku seneng dikirim donga wa hadayal ahya lil amwat addu'a wal istighfar dicetakke dening Nabi hadiah kowe ngurip nang donya ning ngene wong alam barzah yaiku didongaake luwe-luwe dijalukke ngapura terus bahasane wong kurna kintun donga dalile kintun donga niki wa hadayal niku wong tuwa kintun donga ana semene tahlilan ana semene tahlil masal macam-macam niku jengen niku ya dadi supaya ngerti sak mboten-mbotene kanggo anak terhadap bapak ibu sing wis kapundhut saben bakda salat niku lho diwacaake Fatihah Fatihah niku donga nah dalile tengene hadis niku cetha afdhalud du'a alhamdulillah utama-utamanya wong donga iku maca alhamdulillah ini hadis alhamdulillah duduk walad dolin malah panjang banget niku ya nah ini kersane ngertos ya jadi nek wis nganggo Quran hadis iki mah ayo wis ngoten mawon sing dienggo apa nek Quran hadis ya niki tuking iki supados atur kula kalau diperhatiake sumakala rabbukum a'lamu bima fi nufusikum bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu mazila ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanaka la nusi sana'an 'alika anta kama asnaita 'ala nafsik اللهم صل على سيدنا محمد وآل أصحابه صلاة تعدل صلوات المصلين عليه اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.